milenial, jumpa lagi dalam channel Bu Caca di channel Capro ini. Nah, kali ini kita acaranya santai dan sedikit rada benjowo karena materi sing arep dibahas yaitu masalah materi sing arep metu ning soal penilaian akhir semester. Nah, ning kene Bu Caca wis kalih Bunika. Nah, Bunika selaku pengajar bahasa Jawa, lulusan bahasa Jawa asli UNESA, wis pokoknya ahli dalam bahasa Jawa, perbahasa Jawaan ya. Santai tapi santai ya. Santai tapi ya, kita acaranya santai. Jadi bahas materi opo ae sing arep ditokne ning semester tetep simak videonya, ojo lali nyimak karo subscribe, karo like, komen ya oleh, mengajukan pertanyaan oleh ya. Monggo. Oke. Pripun Bunika? Jadi materi ini iki khusus kelas 10 ya, Rek? Khusus kelas 10 semester 1 semester ganjil. Pripun Bunika? Jadi soalnya kira-kira opo ae, bab opo ae sing Sing jelas bab semester ganjil iki. Ora dadi saka LKS. waduh, wis jelas ya, Rek. Sinau nono LKS, Rek. Sinau nono, tapi yo enggak semata-mata ke LKS. Ora. Ya, soalnya di kemudian. Nah, Bape napa mawon Bu rinciane? bape sing jelas sing bab pertama ngene teks artikel. Oh, teks Ya, artikel. artikel. Mari ngono sing nomor loro cerita wayang. Oh, cerita wayang. Sip. Pas, Pas ya. wayang ya. Terus Mari cerita wayang sing terakhir iki enek materi drama. oh, materi drama. Ya. Serisan. Nah, terus apa malih Bu? Pun cetak. Oh, Oke. telung bab gampang. Telung bab ya. Jadi materi ini yang pertama artikel, cerita wayang, Cerita wayang, karo drama. Nah, kira-kira kita Bu, sing artikel ini mangke sing dibahas apa mawon sing medal kira-kira piye? Bocoran iki. Bocoran iki. Klesik-klesik titik guys. Klesik-klesik ya. Kira-kira sing metungko yo enek koyo teges-teges artikel. Oh, teges-teges. Ngono kae. Contoh artikel. Contoh artikel kok enek teks artikel terus enek pertanyaan sing ngene iki isine teks iki mau. Contohnya misalnya boleh temane Nah, biasa ya. gimana ya terus goleki apa misalkan Kesimpulan. dudukan Tuntutan. Oke. Nah, Nah, Bu ciri-cirine biasanya wonten apa mboten Bu? ciri-cirine ya ciri-cirine artikel terus jenis-jenisnya Oh, nah ini LKS kan bisa naik apalan iki rek. ini LKS lo bisa naik kabeh Oh, ning LKS lengkap rek pelajaran LKS. jenis-jenis Oke, artikel terus apa malih Bu? terus enek struktur artikel Oh, strukturnya apa ya Bu? Lali aku. Aduh. struktur artikel kuwi enek telu Napa mawon Bu? apa kira-kira rek Apa ya, jawab komen. Terus sing pertama pambuka pambuka, nomor loro isi isi, sing terakhir dudutan rujutannya kesimpulan. didudut Elingan rek, pambuka, isi, karo kesimpulan, eling-elingan ya. Lanjut Bu. lanjut enek maneh teks bedane kok teks sastra karo teks non sastra Sajane materinya sami nih Bu kali bahasa Indonesia. sami Hanya saja bedone yo mergo karo bahasa Indonesia karo lek bahasa Jawa basane yo bahasa Jawa ben Jawa dadi ya Jawa. betul Oke Bu lanjut. nah mari saka teks sastra non sastra terus saiki awake dhewe mencolot ning bab loro Oh langsung bab loro. Jadi bab siji gambarannya wis ini tentang artikel, jenis-jenis terus strukturnya, ngoten nggih. Gampang rek. bagus ya. pokoknya LKS ini SD. Lanjut sing bab loro bab cerita wayang. cerita Nggih. biar ada saiki iki rada piye ngono nek wayang iki ya Rada ngerti. Piye ki aku gak ngerti. Kadang tak tekoni ngerti Pandowo tak jawab. Gak ngerti Pandowo enggak bisa enggak tahu. Ya Allah. Coba gak ngerti Pandowo. lah kuwi kudu disinani sapa kuwi Pandowo ki sapa to ngono lah penting Sing ngetes aku iki Pandowo niku enten sing pertama iku enten Bima. heeh Mari ngono enten. Oh, sing pertama Puntadewa. Puntadewa utawa Yudhistira Terus yang kedua itu enten Bima Bima, utawa Werkudara. Sing ketelu iki sing buanteng dhewe.
Boten dhewe favorit. Arjuna Arjuna. alias biasanya Andas Moro Bu ya. Ya, Janoko. Janoko. Bisa. Terus Nakulo Sadina. Betul, Nakulo Sadina. 5 rek iku Pandowo. Anake sapa Pandowo kuwi? Anake Prabu Pandu Dewono. Sip, betul. Ibuke? Ibuke Ibuke Dewi Kunti. Dewi Kunti. Ya. Pandowo. Lanjut Bu, cerita wayang sing kental kira-kira nopo? Nah, kira-kira ya wis gak dandel ketapa ngono kuwi. Oh, ceritanya berarti lek gak Mahabharata Ramayana. Ramayana jelas. Ning Mahabharata kuwi kan anu ya, enek Pandowo, enek sijine napa Bu Caca? Sijine Kurawa. Kurawa. Nah, musuhe Pandowo ya Kurawa. Kurawa jelas. Oke. Kurawa kuwi salah sijine sing jenenge sinten Bu Caca? Anu Bu, Dursasana karo Ya, Duryudana. Duryudana, Dursasana. Yes, kira-kira ya wis kaya ngene kan. Tokoh-tokoh pewayangan kuwi. Oke Bu, kita mangke soal materi ini enten sing mental masalah anu napa mboten Bu? Alat-alat sing biasa didamel dalam pertunjukan Nah, wayang betul, kulit. heeh. Nggih. Betul iki. Oh, betul rek. Ini Bencong. Lah, blencong itu apa Bu Caca? Blencong. Bencong ngopo Ibu lali ya Bu? Blencong iki sing dhuwur dalan ngono kan? Nah, lampu sorot. Lampu sing dhuwur dalan ngono kan. Terus Kelir niku napa Bu kelir Caca? iku ibarate donyane wayang. Kayak ana sing putih warnane. Beber. Nah, sing ning harepe dalan iki. Lengkapi teng LKS Bu. Nah, lengkape ning LKS enek rek. LKS. Oke, lanjut Bu. Cerita wayang ya. Lanjut, Terus lanjut teng unsur-unsur intrinsik oh, wayang. unsur-unsur intrinsik cerita wayang. Itu Betul. betul gitu gitu gitu. Ning LKS enek rek. KS lo ya. Oke, lanjut Bu. Lanjut ning bab Drama. Drama. Oh, ini bab 3 Bab bab tiga, drama bab ya. drama. Jadi bab drama kinten-kinten napa mau Bu biasa lek drama iki saelingku yo enek soal drama kok menentukan tema lek gak ngomong alur Lah, lek gak betul. ngomong amanah. Ngoten kan iya. Bu? Nek gak alur, tema amanah terus tokoe. Oh, tokoe sapa? Tokoh tuh sing Oh. protagonis, antagonis. Oh, nggih nggih. Nah, Oh, lek tips saking kula Bu, lek ngerjane soal drama sing akeh bacaane siji, ojo males mau. nah, betul. Lek gak mau waca yo gak iso jawab. Kudu maca, Betul. sing teliti, dipahami, diamati kok lagi iso jawab. Gak iso jawab. Iku nggih gampang kok sajane telung Jelas. kok rek. Gampang kok, Nggih. Gampang. Mari ngono terus enek ning drama iku enek sing jenenge basa lisan kan Bu Caca. Oh, nggih, basa lisan kalih. Nggih, Basa lisan kuwi ya wis basa sing diucapne karo dhewe ngene iki jenenge basa lisan. Ngomong langsung gitu basa tulis ya. Itu basa tulis. Kuwi kok ciri-cirine apa ae lah di apal nih. Di anu Bu, dipelajari lek apal kok Oh iya, ya. oh, betul Dipelajari rek ya. Dimengerti. Keluwihan, kekurangan atau kelemahan kuwi apa ae basa lisan. Siap. Gampang kayak cuma telung bab, ngerti. Terus tambahan. Tambahannya apa Bu? Tambahannya kuwi saka kawruh basa saben bab. Nah, kita Oh, ringkas. nggih, Enek- kalau basa nggih. Enek tembung linggo. Mulinggo iki kata dasar. Kata dasar. Ya. Betul. Misalnya sesepuh, Heeh, kata dasarnya sepuh. misalkan nyapu, kata dasarnya sapu. Nggih, mulinggo. Terus apa malih Bu? Tembung wot. Tembung wot. Tembung Nah, wot iki sing rada anu iki. Tembung wot iki kuwi tembung utawa kata sing satu suku kata Oh, menjaga. nggih, satu kata sing anu Sing pe yo. meluapkan. Nah, Misalnya kayak- dor. Nah, dor terus Dor. biur. Biur. Ya, lek dor itu jelas biasanya meledak ya. Biur banyu. Nggih, tembung wot. Plung. Tembung wot. Matul. Nah, Enek apa main. sih tuh? Lanjut Bu. Terus enek mana sing diarani tembung panggandeng? Tembung panggandeng. Nah, iki nek ning bahasa Indonesia kata penghubung. Kata ya? penghubung Kata betul. penghubung. Kayak Oke. contohnya nek bahasa Jawa enek lan, utawa, terus supaya, amarga lan sak panunggalane. Iso diwaca dhewe. Oke, lanjut Bu. Terus mari ngono Dasanama. Nah, Dasanama. Ya. Ketika rek Dasanama iku sinonim. Nah, utawa sinonim. jeneng liyane. Jeneng liyane. Ya, jeneng liyane.
Contohnya misalnya apa Bu? Misale apa ya? Rambut Rambut apa? rambut remo. Lemon. Terus misalkan maneh kembang Kembang itu puspo bisa sekar ya. sekar ya. Kembang. Oke. Terus mari dosa romo terus enek maneh kalau bisa jadi sing rada angel titik. Duh, ya gak apa-apa titik kan. Jenenge ujian ya enggak ada ya, enggak seru ya. Enek unggang-ungguh buso. Nah, udah bisa ya Bu. Iki sing biasa arane iki akeh sing sambat. Aku disambat Ibu, udah bisa. Nah, ya diapane rek. Ya lek gak kuwi ngomong deh omah pancen. Panjen angel. Tapi iki wis soalnya tak gawe segampang mungkin. Gampang kok rek. Ibu nikah gak dikira susah. Makanya ngarepe yo nilainya yo iso apik. Iya. Aja sampai keliru, kok pas wedine arane wis sering keliru, Bu. Piye? Bapak turu pulau sirah. Lah kuwi bahaya kabeh. terus kabeh gak oleh kan. Maksudnya sing bener yaiku bapak sare kula adus. Hati-hati kalian penggunaan lek ibu lek unggah-ungguh basa pokoknya lek ngomong karo sing luwih tuwa Wong nganggo basa ngomong kromo alus. Kromo alus to kromo iki. Nah, biasa Ibu Rara itu sing bingung lek karo ngopo alus. Nah, sing iki sing diubah. Biasa sing diubah kan kata kerjane ya. Kata kerja betul. Lek ngopo alus kan ning basa kromo utawa nganggo ki nek papat. Ngopo lugu, ngopo alus, kromo lugu karo kromo alus utawa kromo inggil alus. Nah, lek ngopo lugu gampang, ngopo lugu ya kaya basa-basa ngene iki ya. Lek ngopo alus iki sing dirubah kuwi kata kerjane. Nah, kata Kata kerjane. kerja. Contohnya Bapak Munjuk kopi apa? nah betul. Iya. Bapak munjuk kopi apa? Nah, kuwi Opone kan gak basa ya, Bu, ya? Ya, opone kan gak basa. Masa gak mungkin bapak ngombe, kemudian bapak ngelek. Saru lah di bahasa Jawa ya. Ale. Bapak ngunjuk kopi apa lek ngopo lugu. Ngoko alus. Ngopo alus. Promo alus ya Bu, berarti. Promo alus ya. Bapak Bapak ngunjuk kopinipun sapa? Lah dadi sing Oke. dikramakne iki nganu nek Caca. Kok misalkan enek ater-ater utawa imbuhan Oke. utawa awalan, nah itu sing dikramakne. Ibu promo lugu. Terus promo alus ya. Kabeh dikramakne. Bapak ngunjuk kopi menapa? Kopi menapa? Siap. Gampang kan Rek ya? Gampang. Pokoknya seperti karakteristiknya. Oh Bu Caca yang jelasnya dan Bu Nika yang jelaskan di kelas di sini bisa ya. Gampang ya. Mau mana Bu? Teks sastra nasional kok sampun ya bisa Sampun, nyanyi. sastra sampun. Baru basa wis cukup kira-kira. Nah, kira-kira Rek gambarannya ya kilasan kuwi mau. Terus pesennya apa Bu? Tambah lari-lari Bu. Pesene kuwi rek wis tau sinaono LKS. Wis kuwi ora usah takon-takonan karo kancane. Ya tak sinau bareng ora apa-apa sadurunge ujian. Pas ujian aja takon-takon. Durung mesti lek kancamu ya bener ngono lho rek. Kancamu salah ya juga. Ya intinya ojo males sinau. Aja males sinau. Ya males sinau, misalnya sinau arep ujian ya enggak apa-apa, tapi dicicil kan lebih Lah enak. dicicil luwih enak. Nah, semangat belajar intinya ya. Oke, sampun Bu nggih. Matur nuwun Bu Nika. Semoga Rek video ini bermanfaat. Terus tak dongakne Bu Caca karo Bu Nika nilainya apik. Nilainya apik. Muga-muga ujiane ya lancar rek. Amin. Lancar sinyale, lancar ngirime ya. Lancar sinyal, lancar nilai sing penting kuwi. Aja telat. Ya aja telat ini Oh juga iya, ya. aja telat. Nah, tim IT tidak memberikan kelebihan waktu. Ya. Terus cari pulsamu isi ya, Betul. Kuotane diisi wifi-ne. Terus itu rek, misalnya sing ujian di sekolah ojo mengandalkan wifi sekolah wedine. Ya wis tim IT wis mempersiapkan maksimal, tapi wedine kan enek trouble tak apa kan langsung gawe kuotae tak apa kan gak masalah. Gitu ya kan ya. Oke. Bu Caca akhiri aja lali
subscribe, like, komen ya Allah ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.